Apa sing tak kandhakake iki ora amarga saka aku maca nanging pinemu saka pikiranku dhewe. Ing komentar YouTube utawa ning panguripan nyata, menawa awake dhewe pernah krungu ukara pitakonan sing kaya ngene. Yen biyen ing Jawa iku akeh wong sing duweni kasekten, nanging kenapa iso kalah karo penjajah? Pitakonan kuwi mau kaya-kaya katon wajar. Nanging yen awake dhewe duwe wigati, pitakonan kuwi uga duweni teges yen sing takon kuwi ngremehake utawa mangu-mangu marang wong kang duweni kasekten. Iso uga negesake yen teknologi kuwi luwih unggul timbang kasekten miturut wong sing takon kuwi. Tafsire iso macem-macem, gumantung saka niate sing takon. Sing ngerti maksude ya wong sing takon kuwi. Mula yen ana sing komentar kaya ngono ning YouTube, biasane ora tak jawab mergo aku ora ngerti arahe arep ning ndi. Beda karo nek diskusi langsung. Sakliyane kuwi mergo aku konten kreator. Mula timbang diskusi lewat tulisan, mending tak gawe video wae. Tak bahas saka pirang-pirang perspektif ben karuan pemahamane awake dhewe iso komplit lan iso dideleng wong akeh. Mula monggo disimak video iki nganti pol ben sampean ora salah tampa. Sadurunge awake dhewe medhar pitakonan ing wiwitan mau, kaping pisanan awake dhewe kudu medhar dhisik soal apa kuwi kasekten. Sampeyan percaya iku apa ora? Aku yakin yen kasekten kuwi ana. Aku percaya kuwi merga wis nate meruhi lan duwe pengalaman pribadi. Ning durung mesti sampeyan yakin lan percaya. Mula kanggo jangkepe kudu tak jelasno dhisik. Apa kuwi kasekten? Kasekten kuwi kedadean sing ora adate, sing ora sakbaene kedadean. Lan sekti kuwi uga ana tingkatane. Yen ing tataran nabi kuwi disebut mukjizat. Yen wali kasebut karomah, banjur yen ing santri utawa wong awam sing tekun kuwi disebut maunah. Nanging mukjizat, karomah lan maunah kuwi ora bisa dibolan-baleni kedadeane. Amarga kuwi sifate pitulungan saka Gusti Allah. Mula yen nganti iso katon, anane kedadian kuwi mau jalaran pancen wis kepepet. Pangeran ngatonke kedadian sing ora adate kuwi kanggo pituduh marang wong akeh lewat wong sing dikersakake. Dadi ora iso dibolan-baleni sak karepe dhewe kaya sulap. Ing crita nabi-nabi nalika tongkate Nabi Musa iso misahake banyu segara, iku ya merga pitulungan saka Gusti Allah. Amarga saking kepepete, kuwi ora iso dibaleni maneh. Sampama bar kuwi Nabi Musa dijaluk mbukak banyu segara maneh saka kekuatan tongkate, ya mesti ora bakal bisa. Kejaba merga ancen dikersakake Gusti Allah. Kedadeane mung sepisan, yaiku sing diarani mukjizat. Ciri-ciri mukjizat kuwi mung kedadean sepisan utawa arang-arang lan disaksekake dening wong akeh. Tujuane supaya wong akeh kuwi mau padha nyekseni banjur padha gelem iman marang Gusti Allah. Lantaran saka kedadean mukjizat kuwi mau. Dadi ancen kedadean kuwi mau ana tujuan lan maksude, ora kanggo pamer sing ora ana jlundrunge. Saiki awake dhewe njupuk conto babagan karomah wali. Contone kayata nalika Sunan Bonang iso ngubah woh aren dadi mas-masan, kuwi uga pitulungan saka Gusti Allah. Tujuane ben rombongan Brandal Lokajaya ora sida ngrampok Sunan Bonang, lan pungkasane pimpinane malah dadi murite Sunan Bonang. Kedadian kuwi umpama dijaluk mbaleni maneh uga ora iso. Kejaba dikersakake Gusti Allah. Conto liyane yaiku nalika kedadian Syekh Jangkung tiba saka dhuwur wit klapa. Ya isone mung sepisan kuwi. Amarga kahanane pancen kudu dideleng wong akeh. Utawa conto maneh nalika panjenengane yaiku gurune Gus Dur, yaiku Gusmi, ing wektu sing padha bisa nindakake rong perkara sing beda. Kuwi karomah.
yaiku ana wong sing mangerteni yen Gusmi lagi katon ngendikan karo tamu, nanging ing wektu sing padha uga ana sing weruh panjenengane lagi nindakake salat ing kamar. Kedadian iku mau isa uga diarani mlebu ing tataran karomah, yaiku mung kanggo wong-wong kang duweni derajat kinasih utawa waliullah. Mung wong-wong khusus sing iso ngalami kedadian kaya mengkono. Bar mukjizat karomah saiki babagan maunah. Contone maunah yaiku ana wong sing ngalami lara suwe nganti dokter mutusake yen penyakite bakalan ora iso waras, nanging kanthi pitulungan Gusti Allah wong kasebut iso pulih lan sehat maneh. Ana wong sing ngalami kecelakaan gedhen ning isih slamet lan urip, kuwi uga maunah. Perkara-perkara utawa kedadian-kedadian kaya kuwi mau umpamane dideleng wong awam biasane nyebute mukjizat. Tapi dudu kuwi jenenge maunah. Meh padha karo mukjizat nanging beda, yaiku padha-padha pitulungan saka Gusti Allah nanging iki diarani maunah merga kuwi pitulungan kanggo wong awam utawa wong biasa ingkang dikersakake Gusti Allah. Dadi yen disambungake marang pitakonan ing wiwitan mau sing ana hubungane karo penjajah. Kenapa jaman dhisik awake dhewe kok ora iso ngusir penjajah padahal nalika kuwi akeh wong sing duweni kasekten? Yo amarga nalika kuwi antarane wali lan wong biasa jumlahe akeh wong biasa. Sing diurusi jumlahe luwih akeh timbang sing ngurusi. Tegese ora akeh wong suci utawa wong sing derajate dhuwur sing iso entuk pitulungan langsung saka Gusti Allah. Umpamane oleh pitulungan kuwi sifate kanggo pengeling utawa shock terapi marang musuh. Sabanjure ya gumantung saka strategi lan taktik sing dienggo para raja nalika kuwi. Merga ing mangsa perang sing dilawan dudu siji musuh siji ning akeh musuh akeh. Dadi nek mamane sing apik siji ya tetep kalah. Banjur kepiye carane ben awake dhewe nalika kuwi iso ngalahake bangsa penjajah? Pitakonan iki ora kanggo ngetuni sing wis kedadian, nanging kanggo sinau saka sejarah ben pengalaman sing elek ora kedadian maneh. Dadi piye carane ben awake dhewe iso ngalahake bangsa penjajah? Carane ya kudu sepakat dhisik soal apa sing arep diperjuangno. Sepakat yen awake dhewe iki senajan beda-beda nanging sakjane siji sedulur, sak nasib. Ora duwe kepentingan kanggo nguntungno salah siji golongan utawa awake dhewe. Tegese ing perjuangan iku ya kudu manunggal. Kayata nalika kedadian perang 10 November. Yen ora ana semangat persatuan, ya menawa ora bakal iso menang. Senajan kalah teknologi, ning pungkasane tetep menang. Pancen kudu ana niat sing luhur. Nek ing prastawa 10 November yaiku niat jihad fisabilillah mbela negara. Niate bulet dadi siji. Mula umpamane isih ana ego lan kepentingan kadonyan, kuwi bakal dadi angel kawujud. Kayata niat-niat sing kaya yen aku mbela iki mengko aku kudu iso dadi raja. Yen aku melu berjuang mengko aku kudu oleh jabatan iki lan kepentingan liyane. Nah, niat-niat sing mengkono kuwi isih akeh kedadian ing jaman penjajahan. Kayak nalika jaman Portugis ing pungkasan jaman Majapahit nganti Walanda ing jaman Mataram nganti sadurunge 17 Agustus tahun 45. Kuwi isih ana ing awake dhewe. Dadi masalahe tujuan kadonyan isih diduweni lan dadi tujuan utama ing jaman kuwi. Isih durung manunggal utawa tegese tujuan materi kayata tahta lan sak pinunggalane isih ana ing sakndure tujuan harga diri. Yen dikaitno karo masalah kasekten, tegese ing jaman kuwi para wali mung sithik cacahe lan ora ketok. Dene wong-wong sing kudu dituturi iku akeh lan duwe kepentingan dhewe-dhewe. Ketambahan kudu ngadepi teknologi sing banget majune saka pihak penjajah. Ya mesti bakalan kalah. Soal teknologi lan kepinteran, aku sepakat yen kuwi dadi faktor penting ing jaman kuwi. Ditambah meneh faktor keserakahan saka para pemimpin sing slewah nalika kuwi, sing luwih mentingno tahtane tinimbang rakyate. Ing jaman saiki kasugihan rupa bondo lan kuwasa kuwi uga malah dianggep luwih kuat tinimbang kasekten. Wong iso nyewa dukun tanpa kudu repot sinau ilmu santet, tanpa kudu sinau ilmu kanuragan. Nganggo donyane wong iso nindakake apa sing dadi kepinginane lantaran tangane wong liya. Wis akeh conto yen wong sugih lan kuwasa iso nyambat mateni wong mung amarga rumangsa iso mbayar utawa ngijoli nganggo bondo donya. Kayata kasus sing lagi rame iki, utawa kayata kasus Munir sing nganti saiki isih ngambang sapa dalange.
Amarga kuwasa iku kan ya gegantungan karo bondo. Yen kuwasa lan kasugihan kuwi dicekel ing tangane wong-wong sing ora bener, mula dadine ya kaya ngono kuwi. Dadi kanggo sampeyan sing apik, aja wedi dadi wong sugih, lan aja wedi dadi wong sing kuwasa. Syarate kudu apik dhisik. Saiki soal teknologi. Teknologi kuwi kaya dene kasekten nek dienggo ing ora jamane, dienggo ing jaman sing beda. Umpamane aku nggawa HP lan drone ing jaman Majapahit. Menawa aku dianggep wong sekti lan menawa malah dianggep titisan dewa. Ning nek saiki kan biasa. Wong iso komunikasi adep-adepan ing jarak sing adoh, contone saka Surabaya lan Jakarta. Kuwi nek jaman saiki wajar. Ning nek jaman biyen ya dianggep sekti, kudu nganggo ilmu telepati utawa ngrogoh sukma. Mula aku duweni penemu yen babagan kabeh iki sakjane mung masalah iso apa ora diterangake kanthi cara ilmiah. Sing iso diilmiahno diarani teknologi lan sing durung iso diilmiahno diarani kasekten. Contone babagan sing biyen awake dhewe pikir ora mungkin, jebule saiki ya biasa wae. Lan sing saiki awake dhewe pikir ora mungkin, ing mangsa ngarep iso wae kuwi kedadean lan iso uga dadi babagan sing umum. Nek saiki wong iso pindah panggonan ing wektu sedetik saka panggonan siji ning panggonan liyane, menawa isih dianggep aneh, iso dianggep kasekten. Nanging besok awake dhewe ora ngerti, iso wae kuwi hal sing biasa. Ora usah adoh-adoh. Kira-kira 50 tahun utawa 20 tahun kepungkur, video call kuwi babagan sing aneh. Lan biyen mesti wis dianggep high tech. Kaya to nalika aku nonton film Kura-Kura Ninja, ing ngendi ana tokoh April komunikasi karo Rafael, iku uga katon mokal ing jaman kuwi. Utawa kaya to nalika aku ndelok film Knight Rider ing TVRI, ana wong nyopir mobil nganggo navigasi kuwi hebate pol. Nanging saiki tibake ya kuwi biasa. Google Maps kuwi biasa, video call kuwi biasa. Lan iku kabeh kuncine ana ing teknologi. Dadi kesimpulanku, wong Indonesia utawa yen awake dhewe gelem sinau ilmu pengetahuan lan teknologi, mula awake dhewe bakal iso ngalahake kasekten lan dadi wong sekti anyar ing antarane negara-negara liyane. Lan sawalike, yen awake dhewe ora gelem sinau ing babagan teknologi, awake dhewe ya bakal dadi wong sing plonga-plongo nalika weruh wong iso pindah papan ing sakedepe mata. Padahal kuwi menawa besok sing diarani teleportasi. Mula ben awake dhewe ora kalah maneh karo bangsa liya sing iso wae duwe kesempatan kanggo njajah bangsane awake dhewe lewat teknologi. Awake dhewe kudu gelem nglakoni rong perkara. Perkara pisanan yaiku kudu gelem dadi wong apik ben awake dhewe iso tansah oleh pitulungan saka pangeran. Lan kaping pindho yaiku kudu gelem dadi wong pinter ben awake dhewe iso duwe kuwasa kanggo nyebarno kabecikan kuwi luwih amba ing jagat iki. Kuwi miturut pinemuku. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pol. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.